Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat hebat berguna yang mudah-mudahan kita semuanya selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pada pertemuan kali ini saya akan share berbagi bersama bagaimana cara memberi sambutan tuan rumah dalam acara keagamaan, khususnya pada kegiatan tahlilan. Namun pada pertemuan kali ini menggunakan bahasa Jawa. Baik, mudah-mudahan kalian bisa mempelajari dari konten-konten yang bermanfaat ini. Namun pastikan kalian sudah mendukung channel Hebat Berguna dengan cukup menekan tombol subscribe dan loncengnya agar channel ini semakin berkembang dan kalian selalu mendapatkan notifikasi baru saat kami mengupload dan mengupdate informasi terbaru berkaitan dengan public speaking ataupun pendidikan yang bermanfaat lainnya. Oke, nggak usah lama-lama, yuk kita simak bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, ulama, para sesepuh lan pinisepuh ingkang tansah kawula taati. Ugi dumateng Bapak, para hadirin, para rawuh ingkang setuhu luhuripun budi. Alhamdulillahirabbil alamin. Monggo ing dalu menika kita sesarengan ngaturaken lan manjataken puja puji syukur dumateng ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Agung, ingkang tasih maringi nikmat, ugi nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, nikmat rezeki lintu-lintunipun, sehingga ing dalu menika kula panjenengan sami saged rawuh, saged makempal wonten dalemipun Bapak Maskur kanthi kawilajengan. Salawat saha salam mugi tansah katur dumateng junjunganipun kula panjenengan sami inggih punika Baginda Agung Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun rantos syafaatipun kelak wonten yaumil akhir. Para alim, ulama, para sepuh, ugi para rawuh ingkang tansah kawula minulyakaken ing dalu menika Bapak Maskur anggadhahi hajah inggih punika pengaosan tahlilan dipun lanjutaken kirim doa dumateng leluhuripun wabil khusus dumateng Bapak Ibunipun Bapak Maskur ingkang sampun sumare. Mugi-mugi kanthi waosan kalimat-kalimat thayyibah saking kula panjenengan sami sedanten dadoso sababiah turunipun rahmat Gusti Allah dumateng almarhumin wal marhumat. Dan mugi-mugi nopo ingkang dados amal saenipun almarhumin wal marhumat dipun tampi dening Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi sedanten khilaf lan dosanipun dipun paringi ampunan dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Lan mugi-mugi sedanten para rawuh, para hadirin, bapak-bapak ingkang rawuh wonten panggenan menika kantuk rahmatipun Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mewakili keluarga nyampeaken matur sembah nuwun atas rawuhipun panjenengan. Mugi-mugi sedanten dados amal saya panjenengan. Jazakumullah khairan kathir. Ugi mewakili keluarga ngaturaken nyuwun saagungipun Pak Sami bilih wonten napa-napa ingkang kirang nyumanggaaken dumateng manah panjenengan sedanten. Ugi saking suguh, kupuh, lungguh lan sak lintu-lintunipun. Lan sadaringipun kula akhiri ngaturi perso pengaosan tahlil lan doa ing dalu menika dipun pimpin kalian Kiai Haji Imamuddin Hasani MPDI. Kula atas nama pribadi matur sembah nuwun atas rawuhipun panjenengan lan nyuwun saagungipun samudra pangsami. Jazakumullah khairan katsir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah para hadirin, demikianlah tadi contoh sambutan tuan rumah ya, atau sambutan mewakili tuan rumah dalam acara tahlilan menggunakan bahasa Jawa. Mudah-mudahan bermanfaat untuk kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.